Nyang omah-omah. Malah tangga kula mun geger jare kula dadi mantune ratu malah mboten sida niki mun ditundung. Kowe iki katundung saka kapinginanan. Nggih. Pun mboten kanggo kalih dulure sampean. Permati. Kowe isih kepengin kumpul marang bojomu? Jane nggih kepengin. Iki ana dalan kanggo ning kowe. Nek ning lagi wae aku perang karo bupati ana ing Trajumas Kesering Yuda, aku njaluk sabiyantumu. Cilik kowe bisa ngranget gedhe mateni karo bupati Trajumas, kowe bisa kumpul marang bojo kula. Saestu. Tanggal jawab. Aku sing bakal tanggung Oh, jawab. terus sing penting ngadepi. Ayo semua. Panjenengan sinten? Aku tak takon kowe dhisik. Nggih. Aku duwe musuh jenenge Galih Kesumur Putra Ratu Imbar Kencana. Tanding lan aku ngoncati mliwate nang kene. Ngerti? Kula ngertos. Kowe ngerti? Tiyangin delik teng mriku lho. Oh. Lele. Nggih. Ngene. Pripun? Iki tegese kowe ngatonke bukti. Senajan ki ngedohke, ya mung sak lima ucapmu ning ngatonke bukti. Tak Nggih. ganjar. Oh ngaten. Mergo kowe dilungguh aku. Raja Dewa Dipati Trajumas Sangu. Kula pengen ngabdi kalian panjenengan. Tenan? Tanda bukti Ya. pengabdian kula. Ya ya. Kula mawon sing mateni kalih Galih Kesumur. Kowe sasto. Pun ngambil pusakane kula. Ini kebenaran. Lah kula Aku pat. tanpa Nah. gubel gede tanganku, Nah. wis mati saka tanganmu. Galih Kesumur Atur pecah. yo. Sampean kuwasa. Lancarano. Kula pat. Perang niku mboten kudu nganggo akal. Jebul akeh. Ngangge akal ngaten. Kalah okol gundak kiai. Nah, saiki tanggung jawab lho. Ya, aku bakal munjuk atur kesane Rama Prabu yen kowe sing bisa maten Bupati Trajumas. Kados ngaten monggo sae kula dherekaken. Bola bali Permati. Oh. Yen ora tak disi meneh iso nyelakakno uripku tenan kowe Permati. Boleh anak wedok ya nero temukin nang geladalah. Apa to, Pak? Sampeyan kok genyang-genyang dhewe? Aku iki anak kowe susah. Ora sansaya lemu ning sansaya kuru awakku. Urukan daging. Piye? Saben aku nang warung delokno tangga-tangga kae karo telasih. Wong wis meteng. Lho bapake iki ndi? Apa ditengi bapake dhewe lho. Ngono kuwi ora wis-wisine wong tuwa ta, Nduk? Ini lho, Pak. Anu apa goleki karo Raden Sancaka wae, Pak, supaya gelem tanggung jawab pergo iki wis semene gedene wis wancine le perang jabang bayi mengko yen ana bapake ra yo ngisini-sini. Golek Sancaka ning Parang Kencana. Ya. Ayo, Nduk. Mengko yen Sancaka ora gelem tanggung jawab, tak tukile jawab. Pengamuke Bupati Trajumas Brojodewa bebayani tumrap negara Parang Kencana. Bola bali Parang Kencana geger kang nimbulake Bupati Trajumas Brojodewa. Kula mireng Dipati Brojodewa saking Trajumas sampun pejah. Mati. Sampun. Sing mateni sapa? Anak kula Sancaka. Kula ingkang bae. Anak kula Sancaka. Tapi kok kula nagih janji sayembarane ingkang sinuwun sinten ingkang saged mejahi badhe kajodohaken kalian randhanipun Permati. Ingsun ora nguncati meca mlenjani janji. Yen pancen cetha sliramu teng bisa mateni Bupati Trajumas Brojodewa. Wiwit dina iki sakabing para nayaka lan surana ana ing praja Parang Kencana kinarya dadi paseksen. Nek Raden Sancaka tak jodohke marang putraning Sun Purbaningrum. Keparang mancing wonten dalem nama
Hormat iki gampang. Besok duwe sapa, saiki ya duwekmu. Mula ora usah kesusu. Sapa sing sowan? Kuwe kali kesusu. Iki. Apa Jabat bali. Enten apa kok Enten napa, Paman? Walah, rumangsaku gunung iki mau nggih. Lho, lah jebule uwong. Panjenengan aneh-aneh mawon. Kaget. Wong kita ayune ngeten kok berani gunung. Ayo nih nggih sini. Gale kesumo, Dawuh nalika sliramu tak dawuhi kang supaya golek wanita. injih. Inario kanggo anjang kepti nggon muju meneng nalindra ing parang kencana wis ento. Sampun pikantuk titikan. Malah kaporo sampun kula jak minggah wonten ing pendapi aku. Apa bocah wadon kuwi? Menika injih. Jenengmu sapa, Nduk? Wulan. Wis tresna tenan karo putraku. Lahir batin. Lho, kok kowe di? Nggih. Kowe wis tak tundung saka parang kencana kok bali karepmu apa? Kula bingung boten ronggo ninggatan. Tenang to. Kula ketemu kalih Kanjeng Pangeran terus kula dijak mriki. Nek kowe bingung ora ngerti nggon inggatan, kowe takon Raden Sancaka iki pinter. Ngerti nggon inggatan. Kowe nek perkara minggat sing ada. Ora tak dohno ben balik rene nek. Lah kowe gelem minggat lor kono gawe pondok cilik-cilik dodol lontong gak kena. Kula namung nderek kok. Gale kesumo. Dawuh Apa karepmu nganti sliramu nganti permadimu gaono ing pendopo parang kencana? ngantos kula nganti dumateng permadi minggah wonten ing parang kencana awit badhe ngaturi katuran priksa Kanjeng. Bilih ingkang mejahi bupati wonten ing Trajumas boten wonten sanes namung permadi. Awit ingkang ngutus kula. Kula ngadepi boten kuwawi. Kula nyuwun tulung dumateng permadi. Ngaya wara Sampeyan niku nek matur amung gawe-gawe nggih. Boten Iki saestu. saged mejahi dipati Trajumas Sancaka. Niku anak kula Sancaka boten permadi. Iki lho seksinipun. Seksinipun calon garwa kula. Sinten seksine? Niki. Alah, seksi ngene nenek somuni. mek seksi ada sing gede-gede cah. Iya, Nduk. Kowe wani dadi seksi. Ayo wani kowe. Nek permadi kae sing mateni Bupati Trajumas. Sik kula wonten Kanjeng. Ra tenan ta ora? Sik kula ngentos kok ndelok. Praktekno perange jek aku ta ora. Ayo. Kula niki wong wonten mboten saged perang. Ora iso perang di perangi yo. Seneng aja. Raden Sancaka, Hargawa sinuwun. panjenenganku takon marang sliramu sepisan meneh. Jawab sing jujur, aja nganti goroh karo panjenengan ingsun. Sing mateni Bupati Trajumas kuwe apa Permadi? Sapa? Jawab. Sing mateni sapa? Nggih. Ora wale menapa. Sinuwun cetanipun ingkang mejahi didi kula. Lah sapa? Nggih, nggih percaya permati sing pun. Aku ora takon kowe. Dadi sing bisa mateni dudu Raden Sancaka ning Permadi. Nggih. Bola-bali kok kowe goroh terus. Nanging nuwun sewu. Piye? Kula wantun matur kados ngaten namung kula niki anut perintah. Kowe dikongkon. Nggih. Sing ngongkon kowe sapa? Raja Iguna. Kula Karepmu iki apa bocah kok tok ajane elek iki? karep kula ya anak kula menawi nggadahi labu-labet wonten ing parang kedana mesti panjenengan pundhut putra mantu. Kula kepengin dados besane Kanjenge Sinuwun. Ya enak kowe nek kowe kelakon dadi besanku. Kondo donya ning gone parang kencana iki akeh. Nggih karep kula nggih ngoten. Sing jelas Sancaka tak tunggal kula. Iya. Kowe sing jelas Sancaka. Lho, sampean iki
iki sapa kok teko-teko ngamuk? Aku iki Pak Kromo, wong saka pinggir desa kono. Karepe sampean iki apa? Goleki Sancaka. Wis ngerti. Durung? Lah yo nek durung ngerti iki mbok takon. Iki Sancaka. Iki Sancaka iya. Aja ngamuk sik. Lek jariane iki lho kok ngaten mletrek. Wis ora urus. Kon desa tekan kene iki adoh. Mlaku sampe kene boyo kumat. Kowe iki Sancaka ta ora? Kowe wong ndi kowe? Kowe Wong pinggir desa. Aduh. Wah. Aduh kuyu. Aku nek wis ana omong ora. Wong ditakoki kok. Wong pinggir desa. Aku wong desa lho, pinggiran. Wis aja ora rebuk desa. Aku nek wis ana kowe mah. Wah, kok dalah. Aku iki mumet siraku goleki. Goleki Sancaka. Sing ngeteki anakku karo. Kowe roh ta ora? Urung. Urung roh kok ngamuk nganggur. Lah iki temen kae. Iya ora? Ngaku. Ah iki cetha iki. Desa kok ana pinggir. Desa pinggiran. Jadi liyane desa kono iki rene. Iwotane alas. Jadi desa pinggiran. Mudeng ora? Ya tok sisanku. Kowe kok dhewe Sancaka? Ae. Sing ndi cak? Romo, lho perkarane iki apa sampean kok goleki Sancaka? Sancaka niku ngetengi anake kula. Mboten tanggung jawab. Lah ngetenge ning desa pinggiran ta. Pinggiran sawah kono lho. Kakeane. Acak sisan. Lho, anakmu ndi anakmu apa iki? Oh iya dulu iki anakmu padha irange. Kaya bapake ireng. Pane yo ireng kabeh kok. Nah anakku kuning, sing ireng sandang penganggone. Sandang penganggone pinggiran tok sing ireng. Mbok sisan malah. Ora. Duh lho, sing ndi Sancaka? Iya coba. Tidak. Takok dhisik. Aku mumet dok. Nek ora tau jawab. Kalau kowe meteng malah bahaya. Anak-anak metu apa, Ben? Ayo, ngaku ta ora? Saiki wis kelakon ketemu karo Sancaka, Sancaka arep tak apakno. Arep tak tugel. Ora tanggung jawab. Negara iki ana hukum. Negara ana tatanan. Upama Sancaka iki kleru, iki kena dirembuk. Mengko nek terus paten-patenan bacok-bacokan ora bakal ana kerampungan. Lah niku mila-milane kula e. Wong dianak wedok mung sitok. Bojone kula nggih pun mati. Salah le omah-omah ning pinggiran. Lah omah ndi? Tengah. Nah, aku pinggiran kowe tengan. Iya. Dewek padha ae. Katongi. Alah. Aku lesu ya kuwi. Sancaka. Lungguh, Pak Kromo lungguh, Pak. Nggih. Lungguh. Perkara anakmu meteng aku sing ngurusi. Siap, ora tau jawab prontol. Lungguh, Pak. Lungguh. Ora, wong ketawon betul apa? Wong ketawon lho. Pegel ta ora, Pak? Ora dino ora pegel pegel. Kadung kene iki. Sancaka. Tanggung jawab ora kowe? Cah. Ada lek sapa cah iki cah. Angger metu para kesuk metu sepisan yo geger kowe. Tinggal bature Bali kok. Ayo kecil kok cepat. Jam 10. Apa bener Sancaka? Nek kowe sing metengi anake Pak Kromo. Ngaku ta ora? Nggih, simun. Kae ora telase to. Iki kula telase Kanjeng. Sik bingung iki to. Mongko nalika dhisik kowe mlebu ning taman ngaku-ngaku nek bojone Permati. Ning kene yo sawise kowe munggah ning pendopo kowe meteng goleki Sancaka jare sing ngetengi kowe iki Sancaka. Nggih, santosipun kula niku mboten bojone Permati lah kula matur-matur mergi dipeksa kalih Doronggung supados kula ngaku bojone Permati. Apa ngono? Bukan iki tak protes biasa.
Kosek. Besok gila. Bener. Kamu. Bener. Piye? Kowe kongkonan karo Telasih tok kon ngaku bojone Permati. Leres. Lah terus karepmu apa? Karep kula, anak kula niku kersane duwe omah teng pinggiran. Suwe-suwe omongane kok ngono kuping kok. Karep kula niku panji kula niku mboten ikhlas menawi Permati kapundhut dados putra mantu. Menawi Permati sampun gadahi kalapatan tartamtu panjenengan ndung kalih Permati dados randanipun Permati kersanipun dipe anak kula sin. Oh, dadi sliramu iki ngalap. Nggih. Putramu Sancaka kepengin dadi garwane putraku Purbane. Leres. Ora bakal kelakon. Mergo cetha lelakon kang timbul ana ing negara Parangkencana iki sing nimbulake dudu sapa-sapa. Iki kowe nek ngono tumindake Bupati Trajumas iki mesti kowe sing kongkonan kun gawe geger ing Parangkencana. Panci provokatoripun kula sih. Kowe iki karepmu piye? Karep kula nek geger Parangkencana kalih Trajumas niku mesti panjenengan ngawontenaken senopati. Menawi ngangkat senopati anak kula congol-congolaken kersane nggadahi labu-labet wonten ing Parangkencana. Karepmu becik ning Garu. Mula keng saka iku, kowe luput mungkin pranatan ana ing negara Parangkencana, kowe bakal nampa pidana Gunjara suwene 800 taun. Kula niki dihukum suwene 800 taun. Gosok ning hukuman sampean. Syukur gosok ya lah. Tiyang niku umure kuwate pinten? 80, 70. 80 cara digawe panjang umur 90. Lah sing 710 taun niku sing nanggung sinten kan? Sak anakmu sak putumu nganti sak turun-turune. Nanggung hukuman kula. Iya. Kula purun dihukum ning kula nyuwun sangu Kanjeng. Sangu apa? Niki lho. Nggih. Kowe tak sangoni. Aja iki. Lho Pak Kromo. Ha iki. Tanggo gedibal kowe sik. Saurunge aku dihukum aku jak manggon ning omah pinggiran aku. Mergo tawara kebo-kebo kae ngedi dia idak Nggih. Kula tak mlebet wonten ing pakujaran ben dienggo conto wong-wong salah kaya punika nggih. Kira-kira wis lega kurung Pak Kromo. Nggih mpun. Ning kula ajeng matur nuwun kalih nika lho Cak Bagus Permadi di Matur nuwun iku sampean tak wae apa? sing matur nuwun ki aku. Lho. Sampean tak wae apa nek matur nuwun? Aku tok kena rambut lusoni. Lho. Amarga anakku wis gawe larane atimu. Ngono lho. Pak, Aku kene kula medal kula gadah pitung sekedhik kalian Telasih. Iya. Telasih, Apa Permati? muga-muga keladuke ngucap aku nyepatani kowe biyen wiwit dina iki luar tak jabel lipat-lipatku. Muga-muga laire anakku ya lair slamet, bocah slamet, kowe ya slamet. Matur nuwun ya Permati lan sepisan maneh aku njaluk ngapura Permati. Aku ya dikaro slamet kok ya. Pak, ya boleh Pak. Mulai. Ora mulai apa? Ini Pak Kromo. Pripun. Nek mulai tak sangoni. Nggih. Besok nek ana laire Sipunang Jabang, Nggih. kowe temeka ning papan kene prabiane entek pira mengko aku sing tanggung jawab. Perkas niku gampil. Mungkin nek kebone kula sik kula dole mboten napa-napa. Pundi ya? Apa? Sangu. Sangu apa? Kok ngeten Kukur-kukur. ngaten niku. Kowe iki dikei sangu ya mesti mau entekno kok. Alah aku ditang jalur ora bayar kok. Jon pamit, Doro. Ya. Kali kesumo Sabdo tinimbalan Kanjeng Rama. jumbuh pangandikane Rama ing nalika semana sliramu tak keparengake golek wanita kinarya dadi garwamu konmu jumeneng ratu ana ing negara Parangkencana. Dene saiki sliramu bali ana ing Parangkencana wis nganti wanita iki. Kula palungguhan ana ing negara Parangkencana tak pasrahke marang sliramu. Menawi tutur kados ngaten kula nderek napa ingkang dipun kersakaken Kanjeng Rama. Enggal jumeneng ana ing negara Parangkencana.
Ana, Nduk. Kanjeng Rama Supermati. Kanjeng Rama pinangka dados paseksen bilih medal sakmenika wonten ing parang kencana kula ingkang ngesu. Kula badhe tambah jimat asma Sang Prabu Anom Galih Kusuma. Kumplangipun kursi kepatihan lajeng sinten ingkang patut nglenggahi Kanjeng Rama? Ora loro telu mung siji, kadangmu iki Permati. Permati, Paring dawuh sinuwun. ana rana pawongan sing tak piji kejaba mung kowe. Rene kumplanging kursi kepatihan kula kanthi kuwi. Wiwit dina iki kursi kepatihan lungguh ana pinapa patih ana ing Parangkencana. Nelakaken agung panuwun ingkang tanpa upami. Monggo sesarengan gembul bujana wiwah Ha Andrawina mugia parang kencana manggiya ing hayu rahayu.